Putra Sadewa bersama Putra Sadewa juga didukung sepenuhnya oleh AS Audio Sound System Professional Production bersama untuk anda semuanya. Asik coy. Deng jalan kalengan iki biyen ate terliwati bergandengan tangan tansah ngucapke janji senadyan wis ora dadi angin tresnaku tetep suci doang bagus teko tenan ninggalke aku. Dengan tangan tansah ngucapke janji senadyan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci doang bagus teko tenan ninggalke aku. Umpama kowe rambute aku sing dadi kuncine umpama kowe sikile aku sandal jepite suwe-suwe tarasake malah ora penak dhewe duh pejaku kok kaya ngene uripku. Putra Sadewa susu